Jadi gini rusak nih. Begini maju aja. Tapi orang selang sih cibo. Suwi, Pak. Orang seminggu. Gede-gede sih, Kewe. Tawannya gede-gede. Apa? Karo gawa songgroke kae, Res. Songgroke, Pak. Kenat. Dibuka, Chris. Dicoket karpete sapa ora? Karpet. Sing alon teko sini, Chris, otak sini, Kak. Apa mbak? Apa? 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 Entek sih yo, iki tok kene. Ana lampu nih. Apa mbak yang mau mang apa? Bisa. Iki ki mati iki kon Faris men metu deh iki wangi Faris. Nah iya. Kok ya gak bisa ngoro. Ora nyare ora ngono iki sih arep gawe. Makin bah. Oh,
nangisor kene, Mbak. Nangisor kene, Res, disogrok, Res. Terus. Ya, deh metu iki. Eh, metu. Eh. Sana beres. Nggih. Nang kene pojok. Pojok, Mbak. Sanggro kanggo iki, Mbak, karane. Oh, salah ya. Per. Saya pera. Tangan. Kalau tangan. Entek, Mbok. Kalau tangan. Misan kene. Ora ono. Nanggur kene, Cok. Wis entek berarti. Tak bodol karo ora ora Pak Tasi pura. Ora iso mati kan. Ora usah. Hah? Ora usah. Entuk e apa nggih apa? Ora ana kono. Wis meres. Antene wes. Har.